A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Otawi sakeh puji kepada Allah Pangerani alam kabeh. Kana sanadiyasa maring kasih kawas asih ingkang rahim dunya tatanan luput sami firman laksana. Ya ikrar ingkang adil kasih ing akhirat sesama kuningan muji wong widi utawi kila sawi kita kang ngumpulaken ing sakeh kaluhanipun kang kasih Abdul Qadir Jailani ingkang bangsa karya munjungi ngabakti mayang sukum lan kaluhan ing sakeh para wali ing mangsa jaman ika tira-tira sakeh para wali kang agung rekasadaya ingkang manfaat kabeh karawani kang sampun kinaridon dan ing wong wili saking wali luhur jaman ikang mangkan isun aminda saking kita mulasatul mafakhir karena amri cerita kutub rabbani wal arifin samadani Sayyid Semoidin Abdul Qadir Jailani ceritani Abdul Qadir Jailani kalawan nyatakaken maring kamayanane dalam zaman niku zakih parawani kang pirang kitab iku cerita ingkang manfaat kang nyaga sakeh lakutan ayati lan anyaga dosia lan nagaekaken maring apati karo bakaken maring mutuhat maka sunat tutur saking ceritane Gusti Abdul Qadir Jailani nabi kanjeng putra Musa lunga putra Pancaputra dening Musa punika kasih dening handapun ika wali Malik Ibrahim putra Jamaluddin Husain handagus ikut nege kasih mas Abi Abdullah nege panakatun dening ya kasih dening mas Muhammad kasih dening Daud ingkang matalog kaputra dening Musa kekasih Musa iku kaputra dening Abdul Malik kaputra dening Musa junika keh mapan punika kasunu dening Abdullah Mahdi ku kasuno dening Hasan iku Pancaputra dening Musa Hasan Mali Hasan iku kaputra dening Sayyid Takinali Zari'ale Pancaputra dening Abdi Thalib Mangkarno utawi Purwadingin Ubid sebuting caritani ingin nalikanipun si Abdul Qadir Jailani duk temaning ubaipun saking webe sehingga karabtain wafat
mangkang ngucap alisa wajah musoni tingkang kekasih Abdul Fadl putening soleh aneng kasoleh buka suno dening sapi jadi angan nanti kaptolong fatanya disuning kangen mulan kang kawarna lenang kang putra saya Abdul Qadir jalani rukoir singkarena ingat dalam hijratun nabi kang sinulira petang atus hitungan asa layana satan langkung nangkeh pamanipun lai datang ingat desa jalani iku pangakonani ratu populanipun dinding desa teruskan lawan minastanan desa jalan iku ingaranan lawan dinas tananan desa jalani desa pawilan ingaranan jiun ingkang desa kang kasawane sabetul mengutan ing wajan sababipun ingkang yang ingkang kasih pun wajan kene mulai kakasih jalani oleh bangsa sing eyang cinari tetap kenal sentuh kodim jalani ngarikan yang bisa silamun tinatan istenduk sumalah winau wis tetanging sasiho bilakir ingat sajalameng jatuh nabi kan sawidak lan sanunggal duk sumalah kamumur syatul qadir panasangan dasa Magang ngucap manis sabenyi musoni puastani Abi Muhammad Abdullah makan yang pamuse anak isun kukurung ing Abdul Qadir jalani ngaperkan Islam mengkosun tutur kang warna awan kang sifat satuni si Abdul Qadir jalani arahi kang pasari irana kutub Rabbani wal arifin samadani Allah Zaid Zaimuhidin Abdul Qadir Jain